Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wal mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullah barakallahu lana bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. At-tarfu tawi bagian asani kang kaping pindho iku fil muzalin dalam perkara kang digawe ngilangi apa bihi al wa huwa muzal iku imma jamidun ana karne perkara kang atos wa imma ma'iun lan ana karne perkara kang cuwer. Amal jamidu ana pun utahe perkara kang atos iku fahajarun mengko kaya watu. Fahajarul istinja'i mengko kaya watu kang amrih digawe peper wa huwa hajarul istinja iku mutahhirun nyucikake tadhiron kelawan nyuceni temenan tadkhiru tahfifin ngoten kelawan nyuceni ngentengake bisyarti ayakuna kelawan syarat yen to ana apa hajarul istinja iku sulban atos mung syik kontor kang bersihake ghairi muhtaramin kang ora den mulyaake. Perkawis ingkang dipun damel ngilangi najis niku enten perkawis ingkang atos lan enten perkawis ingkang cuwer utawa cair. Ada yang padat, ada yang cair. Sedangkan yang padat anapun kang atos niku contohnya kados dene watu ingkang dipun damel istinja niku nyucikake tapi dengan catatan penyucian yang takhfif ngentengake. Nyucikake sing ngentengake. Sing luwih sae tetep ngangge banyu. Syaratnya watu niku pun sing damel ceper niku kudune syaratnya harus atos, keras, mungsyikon, kemudian bisa membersihkan dan juga bukan suatu yang dimuliakan. Contoh umpama yang batu yang dimuliakan, contoh hajar aswad itu enggak boleh. Amal mayatun apun utai perkara kang cuwer iku fala tuzalu mongko ora bisa ngilangi apa maiat an najasati ing pira-pira najis bisyai'in kelawan suci-suci minha saking maiat illal ma'u angin banyu wala kullu ma'in dan ora saben-saben banyu balik tahiru balik banyu kang bisa nyuceni alladhi yatahir lam yatafahish kang ora dadi banget apa taghayyuruhu berubahe tahir bimukhalatatin kelawan oleh cecampuran bimukhalatati kelawan oleh campuran barang yastagni kang amre sumuki apa ma anhu saking ma kaya khrujulan metu apal mau banyu ane taharati saking batasan nyucikake sesuci bi'ayata ay taghayyara kelan yen ta wah apa mak bimulaqatin kelan tetemu bimulaqatin najasati kelan tetemu najis berubah apa ta'muhu rasane ma au launuhu utawa warnane ma au rihuhu ta ambune ma fa'ilam yataghayyar mongko lamun ora dadi berubah apa mak bimulaqatin najasati kelan tetemu najasah apa sing berubah fa'ilam yataghayyar mongko lamun ora berubah bimulaqatin najasati sebab ketemu najis apa ta'muhu rasane ma au launuhu utawa warnane ma au rihuhu utawa ambune ma lam yang jus mongko dadi najis apa ma. Air itu sesuatu yang cair itu tidak semuanya bisa menghilangkan najis. Yang bisa menghilangkan perkara cair yang bisa menghilangkan itu hanya air. Dan juga tidak semua air itu bisa digunakan untuk bersuci. Dan haruslah air yang memang benar-benar mensucikan yang tidak berubah karena tercampur dengan apapun. Itu yang boleh digunakan untuk menghilangkan najis. Sedangkan taghayyur berubah itu yang dimaksudkan berubah adalah rasanya, warnanya, baunya. Karena ada perkataan dari Nabi Muhammad SAW liqauli kron dawuh Kanjeng Nabi Muhammad SAW khalaqa wis ndadekake Allah Gusti Allah alma ing banyu tahuron ingkang nyucikake la yang jusuhu ora bisa najake ing ma apa syai'un suci-wici illa ma angin
perkara guyara kang bisa merubah apa ma tak mahu ing rasane ma au launahu utawa ing wernane ma au rihahu utawa ing ambune ma. Katorfu te bagian asal iso kang kaping 3 iku fi kaifiyatil izalati dalam tata carane ngilangi najis. Anajasatu te najis iku ingkanat lamun ono apa najasah. Ono iku hukmiyatan najis bangsa hukum. Wahya te hukmiyah iku allati najis laisa kang ora ono iku laha kadene allati apa jirmun bentuk mahsusun kang kena tingali. Fayakfi mangko cukup apa ijraul ma'i nglakokake banyu ala jami'i mawaridiha ing atase kabehane pira-pira nggon temekane mak nggon temekan najasah. Wa ing kanat lan senajan ana apa najasah iku wa ing kan lamun ana apa najasah iku ainiyatan najis bangsa ain fala budda mongko wajib apa min izalatil aini ngilangi kahan najis. Wa baqaul launi utawi tetepe warna ba'dal hatti dalam sawise ngerik utawa ngerok wal qardi lan gunting iku ma'afun kang den ngapura panhu ibqa baqa wa yufalan den ngapura panir rai hadis saking ambu ida surat ndem nalikane angel apa izalatuha ngilangi raiha wal isru utawi meres marotin kelan pira-pira ambalan tau wilangan mutawaliyatin pira-pira kang nuli-nuli kuyakumu bisa nggon-nggoni apa isru maqamal hatti ing panggonane ngerik wal qarsi lan tegese ngerik fil launi ing dalem apa wal qarsi lan gunting fil launi ing dalem wernane wal muzilu utai lan perkara ngeten wal muzilu lan perkara kang bisa ngilangi lil waswasi maring waswas. Wal muzilu utai perkara kang bisa ngilangi lil waswasi maring waswas iku ayu kaya lama yen to ngaruh sapa wong anal asya ing stune suci-wici ku khuliqat den dadekake apa asya tahiratan hale kang nyukcekake biyaqinin kelawan yakin. Fama mongko te barang layu syahidu kang ora ningali sapa wong alaihi ngatasé ma ora ningali satene najis wala ya'lamuha lan ora ngawuri sapa wong ing najasah yakin kelawan yakin yusolli mongko kena salat sapa wong ma'aha sertane najasah ma'aha sertane asya. Niki tata cara menghilangkan najis. Najis itu ada yang najis hukmiyah. Tata cara menghilangkannya masih hukmiyah itu tidak ada bentuknya yang bisa dilihat. Jadi najis hukmiyah itu sudah tidak ada bentuknya. Maka kalau najisnya hanya hukmiyah saja, kita bisa mengalirkan air pada tempat yang ada najisnya, itu najis hukmiyahnya. Akan tapi jika najisnya itu ada bentuknya atau disebut najis ainiyah, maka kita harus menghilangkan bentuk najisnya dulu dengan cara bisa dikerok najisnya dihilangkan atau mungkin bisa digunting kalau umpama kesulitan. Niko dikerok, kemudian ketika sudah hilang bentuknya baru kita basuh dengan menggunakan air. Niko dipanjenengaken al-qismu ta duntuman asane kami pindho iku taharatul ahdasi sesuci saking pira-pira hadas wa min hal ing setengah saking taharah al-wudu ta wudu wal ghuslu lan atus wa tayammum lan tayammum wa yataqaddamaha lan wis dadi dingin ing wudu wis dadi dingini ing wudu atus tayammum apa istinja istinja. Bagian yang kedua sekarang, tadi kan suci dari najis, sekarang sesuci dari hadas. Suci dari hadas bagian yang kedua ini, ketika dari hadas niku bisa menggunakan wudu, mandi atau tayamum sebagai ganti dari wudu dan mandi. Kalau istinja kita sudah menerangkannya tadi di bab menghilangkan najis. Fala nurida mongko yen to nekake sapa ingsun kaifiyataha ing tata carane wudu adus tayamum
ala tertibi ngatasi urut-urut ma'adabi sertane adab-adabe wudu adus tayamum wa sunani halan sunai kabeh mubtadiina hale wong kang ngawiti kabeh bisa babil wudu kelan sebab-sebabe wudu wa adab qadil hajati lan tata kramane nekani hajat insyaallah mun kersa Allah taala Gusti Allah taala. Sekarang kita akan membahas tentang adab daripada qadail hajat. Bismillahirrahmanirrahim. Adabu qadail hajati utawi bab jelasake tata kramane nekani hajat. Yang bagi sayukjo apa ya ba'da yen to ngedoh sapa wong ketika qadail hajat mau buang air itu tata kramanya yang lebih utama harus menjauh an ayunin nadhirina saking pira-pira peningale wong kang ningali fis sahra'i dalam ora-ora. Wa yastatirra lan yen to amrih nutupi sapa qadil hajat sapa wong bisain kelawan suwiji-wiji bisain kelawan suwiji-wiji in wajadau lamun nemuake sapa qadil hajat ing syai wa la yakshifalan yen orang buka sapa qadil hajat sapa wong auratahu ing aurate qadil hajat qabla intihai temeka dalam sak durunge temeka ila maudil julusi maring panggonane lungguh. Ketika qadail hajat ketika mau buang air itu harus kalau umpama ada pada suatu tempat yang lapang ya itu menjauh dari pandangan manusia, adabnya menjauh dari pandangan manusia. Kalau kita kan sudah ada WC jadi di WC kemudian menutupi dengan sesuatu yang ditemukan ketika ada di tempat yang terbuka dan tidak boleh membuka auratnya sebelum nyampe pada tempatnya. Jadi jangan terburu-buru membuka aurat sebelum kita mencapai tempat yang ditentukan. Ngaten wa alla yastaqbilan yen ora madhep sapa wa alla yastaqbilan yen ora madhep sapa qadil hajat al-qiblata ing kiblat wa la yastadbiru halan yen ora ngungkuri sapa qadil hajat ha ing kiblat. Wa ayat takialan yen to ngreksa sapa qadil hajat al-julusa ing lungguh fi mutahaddatsin nasi ing dalam nggon omong-omongane manusa. Jangan sampai buang kotoran di tempat-tempat ngobrolnya orang. Ngaten itu adab itu. Wa alaya bulan yen to ora nguyuh sapa qadil hajat fil ma'in dalam banyu ar-raqiti kang meneng. Wa tata syajarati lan dalam ngisor-ngisor wit al-musmirati kang woh fisakfi dalam wa fisakfi lan dalam bolongan. Jangan buang air kecil di air yang diam, di bawah pohon yang sedang berbuah atau di dalam lubang. Itu enggak boleh. Wa ayat taqiya lan yen to ngedoh sapa qadil hajat al maudi ing panggonan as-sulba kang atos. Wa mahabbatir riyahi lan ing dalem nggon niupe angin. Fil bauli ing dalem nguyuh istingzahan krana amrih bersih min rosyasiha saking peletik-pelitikane baul. Jadi jangan sampai ketika buang air kecil dihadapkan kepada tempat yang angin itu bertiup keras di situ. Agar terhindar dari percikan-percikan buang air kecilnya itu. Wa ayat taqiyalan yen to tetanggenan sapa wong wa ayat taqiyalan yen to tetanggenan sapa wong utawa diladas bijulusihi ing dalam lungguhe wong toko dilhajat alari jeli ngatas sikir al-yusra kang kiwa. Wa ingkana an lamun ana sapa qadil hajat iku fi bunyanin ing dalam bangunan yuqaddimu mongko dinginake sapa qadil hajat ar-rijla ing sikir al-yusra kang kiwa fi dukhuli ing dalam mlebu. Kalau tempatnya itu ada dalam satu bangunan maka masuk ke dalam tempat pembuangan kotoran itu masuk dengan kaki kiri wal yumna lan sekel tangan fil khurujin dalam metune dan juga keluar dengan menggunakan kaki kanan. Wala yastasibulan ora kena nggawa sapa qadil hajat syai'an ing suwiji-wiji alaihi kan tepe ngatasé syai' ismullahi utawi asma Allah au rasulihi utawa rasul Allah sallallahu alaihi wasallam. Juga jangan sampai membawa sesuatu yang bertuliskan asma-asma Allah atau asma nabi-nabi, rasul-rasul yang dimuliakan sallallahu alaihim. Wa ayakulan yen tong ngucap sapa qadil hajat indal dukhuli indam nalikane melebu. Ini doa ketika mau masuk ke jamban.
Bismillah, a'udzu billahi minal khubusi wal khaba'is. Bismillahi kala nyebut asma Allah, a'udzu nuwun kareksa sapa ingsun billahi kelawan Allah minal khubusi saing pira-pira setan lanang wal khaba'isi lan pira-pira setan wadon. Wa indal khuruj ndam nalikane metu. Alhamdulillahilladzi azhaba annil adza wa afani. Ya, kalau di sini kalimatnya ngeten. Alhamdulillah tes kabehane ingsun, alhamdulillah tes kabehane puji kulillah kadhe Allah. Allah didat adhaba kang ngilangake sinten Allah anni sang ingsun ma ing kotoran yu azine kang nglarakake apa ma ingsun wa abqa lan netepake sinten Allah alama alayya ing atase ingsun ma ing perkara-perkara zat-zat yang fa'ani kang manfaati apa ma ing ingsun wa istabra'aha wa istabri'a lan yento amrih bersih sapa qadil hajat minal bauli saking uta amrih lebaran sapa qadil hajat minal bauli saking uyuh bin natri kelawan mliriti zakar salasan kelawan ping 3 wala yaksuru lan ora kena ngkeh-ngkehake sapa qadil hajat atafkira ing pikir-pikir fil istibra ing dalam waktu istibra fa tawaswasu mongko dadi waswas apa qadil hajat. Maksudnya ketika waktu cebok terutama untuk laki-laki enggak usah terlalu was-was sudah ini kotorannya masih atau sudah habis gitu. Kadang-kadang kan kalau umpama tidak dipelirit atau tidak meliriti dakar 3 kali itu biasanya masih ada sisanya. Lah itu yang bisa menjadikan was-was. Ini nanti ketika untuk gerak masih atau tidak, keluar lagi atau tidak. Kalau sampai keluar lagi kan berarti najis ngoten. Tapi biasanya kalau umpama tidak dihati-hati itu bisa keluar dan menjadikan was-was. Ngoten. Makanya enggak usah terfikirkan, penting dilaksanakan, dipelirit 3 kali zakarnya. Kalau untuk laki-laki, kalau umpama bisa dehem 3 kali. Niku dehem 3 kali, kemudian diurut 3 kali, selesai sudah. Enggak usah terfikirkan nanti was-was ini masih keluar lagi atau tidak usah, sudah. Mboten wa syuqqalan abot alaihi ing atase qadil hajat apa amru perkara. Wa mau te perkara yahusu kang ngrasa apa qadil hajat bi kelawan ma minal balali saen teles-teles iku fa yaqdiru mongko ngira-ngirakna sapa qadil hajat ana istuhune annahu istuhune ma yahusu bihi minal balali iku baqiyatul ma'i teles-telese banyu, keren-kerenane banyu. Waqat kana lan temen ana apa akhaffuha luweh enteng-entengen nas apa istibroan. Amrih bersih utawa amrih lebarane iku apa ini tulisannya? Iku afqahuhum ya. Iku afqahuhum luweh faham-fahamin nas. Fatadulu mongko nudak kapal waswasatu waswas ala qilatil fikhi ing atase kidike paham. Wa minarusatilan iku saking kenugrahan ayabula tayen tonguyu sapa aling sanu manusa qariban hale kang barek min soibi saking konjone ingsan mustatiron hale kang gawe aling-aling anhu saking ingsan. Fa'ala dzalika mongko entase mengkono ayyabul insanu qariban min soibi mustatiron anhu fa'ala agawe dzalika mengkono mustatiron anhu sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min syiddati hayaihi krana sertane bangete isine Kanjeng Nabi liyubayyina krana supaya jelasake sapa Kanjeng Nabi daknil nasi maring manusa zalika ing mengkono wenange ayyabul insanu qariban min sahibi mustatiron anhu kayak tutup. Jadi ketika was-was itu ada karena kekurangannya kefahaman tentang fikih sebenarnya. Kalau umpama setelah buang air kecil, laki-laki buang air kecil sudah dehem, sudah dipelirit, diurut zakarnya 3 kali, dehem 3 kali, tapi masih was-was saja, itu terkadang bisa menjadikan berat dalam hati. Nah, agar tidak was-was, kalau umpama ada basah ketika ada basah setelah buang air kecil, itu langsung saja kita sangka itu adalah sisa-sisa daripada air waktu
istinja tadi. Nah, di sini orang yang lebih mudah untuk melaksanakan istibro itu adalah orang yang lebih paham fikihnya dari golongan orang-orang yang paham fikih. Nego. Kalau umpama masih terjadi waswas itu menunjukkan fatadulu al waswasatu ala qillatil fikhi, maka waswas itu menunjukkan sedikitnya faham tentang fikih. Nego. Ada lagi satu rukhsah. Seorang manusia niku ketika siapapun ketika waktu ingin buang air kecil dekat dengan temannya, maka hendaknya cari ditutupi niku. Maka itu ajaran-ajaran Nabi. Kenapa? Karena Nabi itu sangat malu sekali agar semua itu bisa ditiru oleh umat-umatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifiyatul istinja'i utawi iku tata carane istinja. Sumayastangji, tata cara istinja niki. Peper. Sumayastangji nuli amri istinja sapa qadil hajat li maq'adatihi maring ngresi bokonge qadil hajat. Bisalah sati ajarin kelawan telu pira-pira watu wa mislaha lan iku sepadane salah sati ajar kullu hasinin utai saben-saben barang kang kasar tahirin kang suci. Sumayas tangji nulis tinja sapa dilajat bil iklan banyu bi ayu fidhu kelawan nyento ngilekake sapa dilajat ing mak bil yamini kelawan nganggo tangan tengen ala mahalin najwi ngatasi panggonane kotoran. Jadi pegang gayuh dengan tangan kanan, kemudian mengalirkan air dengan menggunakan tangan kanan pada tempat keluarnya najis. Wa yadluku lan ngosoki sapa dilajat bil yusra kelawan tangan kang kiwa, tangan kiri itu menggosok tempat keluarnya najis. Hatta layabqa sehingga yen ora tetep apa asarun labet yudriku kang nemu ing asar apa al-kafu epek-epek. Hasin lamsi kelawan pengerosone demek wayat rokulan ninggal sapa dilajat al iktisoa ing ngatok-ngatokake fihi ing dalem dalku bita'arudi kelawan ningali lil batini maring batini fa inna dalika mongko stuhune mengkono-mengkono asar iku mambaul waswasati nggon cukule waswas. Jadi tangan kanan megang gayung atau megang cibuk, kemudian mengalirkan air dengan menggunakan tangan kanan pada tempat keluarnya najis, tangan kiri menggosok tempat keluarnya najis sampai tidak ada bekas-bekasnya najis yang ditemukan oleh epek-epek, oleh tangan kita, oleh telapak tangannya dengan cara dipegang. Nah, ketika sudah dirasa bersih, maka dicukupkan istinjaknya. Tidak usah pula terlalu nemen-nemeni, nggak usah terlalu nemen-nemeni ngatok-ngatok kaki ngentek-ngentekno ningali paling jero nih barang. Gak usah dibukai, gak usah dibuka nemen-nemen, karena apa? Itu bisa menimbulkan was-was nantinya. Pokok ketika sudah disiram, dirasa sudah bersih, sudah suci, ya sudah, tidak perlu terlalu sampai membuka bagian-bagian dalam. Neko wala ya'lama lan yento weruh sapa dilajat anna kullama stuhune saben-saben perkara la yasilu kang ora tumeka ilahi maring mau palma banyu iku fawa mongko tema iku batinun aran batin niku. Karena setiap sesuatu yang ketika istinja air tidak bisa masuk ke situ itu sudah tergolong anggota batin, tapi kalau masih bisa masuk air ke situ maka wajib dibasuh di tempat keluarnya najis niku. Walayas butulan ora tetep apa hukmun najasati hukum najis lil fudulati maring pira-pira kotoran al batinati kang batin malam tazhar ing dalam selagine urung pertelo apa fudulat. Itu juga najis-najis yang ada masih di dalam itu bukan termasuk najis, mereka dikategorikan najis ketika sudah keluar. Tapi kalau masih ada di dalam anggota badan, masih di dalam perut, masih di dalam anus atau niku belum keluar, belum kelihatan di luar, itu belum dikategorikan najis. Makanya nggak usah sampai bagian dalam dibukai sampai sakit umpama, tidak perlu.
Wa kullu ma te saben-saben perkara huwa kang utama iku zahirun aran jaba wa sabatalan tetep lahu kadene ma apa hukum najasati hukum najis yang sudah keluar kelihatan itu terhukum najis. Fahaddu tuhurihi mongko utahe batese nyucani ma iku ayasila yang tetumeka apal ma banyu ilahi maring ma fayaziluhu mongko fayuziluhu mongko ngilangi apa ma airnya hu ing ma wala makna lan ora ana makna iku maujud lil waswasi maring was-was. Nih tata caranya seperti itu. Nih kita tadi tata cara tentang istinja. Sekarang kita membahas tentang tata cara wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifiyatul wudu'i utawi iki tata carane wudu. Idza faragha indam nalikane rampung sapa wong minal istinja sing istinja. Ketika seorang sudah selesai dari istinja wa ratal ngarepake sapa wong al-qiyam ing jumenengi ila sholati maring salat istaghulla mengko ketungkula sapa wong bil wudu'i kelawan wudu. Ketika ingin melaksanakan sholat maka harus pula diawali dengan berwudu karena syaratnya sholat itu harus sudah punya wudu. Wab tadi ulan ngawiti sapa wong bisiwaki kelawan siwak ini sunnah nggih. Sumaya jelisun oleh lungguh sapa wong lil wudu krana wudu mustaqbilal kiblati hare kang madhep kiblat. Wa yusami lan maca bismillah sapa wong. Sumaya silun oleh baca sapa wong yadehi ing tangan lorone wong salasan kelawan ping telu. Qabla yudkhilaha indam sadurunge yen nglebokake sapa wong ing yad al inna ing wadah banyu. Sumaya khudu nuli ngalap sapa wong gurfatan ing sak cawukan lifihi maring cangkeme wong. Niki. Jadi urutannya seperti ini, ketika ingin melaksanakan wudu siwakan dulu. Duduk karena ingin melaksanakan wudu dengan menghadap kiblat kemudian membaca basmalah. Setelah itu membasuh kedua tangan 3 kali sebelum memasukkan tangan itu ke dalam air, dalam wadah, dalam bejana jika menggunakan bejana. Tapi kalau umpama menggunakan keran ya sudah dibasuh saja dengan menggunakan keran itu. Summa ya'khudhu ghurfatan lifihi fayatamat madu mongko nuli kekemu sapa wong biha kelawan ghurfah salasen kelawan ping 3. Wa yughriru lan yen to njero-njerokake sapa wong ing ing fataya matmadu ngeten wa yughriru lan njero-njerokake sapa wong illa ayakuna kejaba yen ta ana sapa wong iku iman wong kang poso. Jadi ngambil satu cakupan air di tangan, njukuk sak cawuk ning tangane, kemudian dimasukkan ke dalam mulut, berkumur dengan air itu sampai 3 kali. Tidak perlu terlalu bersungguh-sungguh dalam berkemur ini kecuali sampean kok dalam keadaan puasa. Kalau sampean harus bersungguh-sungguh dalam berkumur itu kecuali dalam keadaan berpuasa. Kalau berpuasa enggak perlu nemen-nemen. Aja ditenani nek puasa iku. Mengke mengakibatkan bisa tertelannya air masuk ke dalam batasan yang membatalkan puasa. Ngoten. Kok ngantek kelewat teko makhraji kha niku bisa batalno puasa wisan. Makane nek pas waktu puasa atene kekemu aja kari nemen-nemen ngoten. Kecuali sampean kalau ndak puasa malam hari seperti ini monggo. Sumaya khudun ling alap sapa wong gurfatan ing sawuan li ang fihi maring irunge wong. Wa stangsyiqulan nyerot banyu maring irung sapa wong salasan kelawan ping 3. Kemudian ngambil satu cawuk lagi airnya dimasukkan ke dalam hidung, kemudian istinsak nyesep banyu ning irung sampai 3 kali. Wa yusidulan munggano sapa wong alma ing banyu binafsi kelan ambekan ditarik dengan menggunakan nafas disedot. Wal khoshamaihi maring janur irunge wong. Wa istangsiru lan nyemprotno sapa wong ma ing perkara fiha kang ing dalem khoshamaihi. Semaya arifu semaya grifu nuli nyawuk maneh sapa wong gurfatan kelawan sak cawukan liwaji krana are wajah wong. Fa yaksilun nuli baso sapa wong ing wajah min mabda'is suthil jabhati awet saking nggon kawitane tukule pucuke bathuk ila muntahama tumeka maring tutuke perkara yakbalu kang ana ngarepe fam minadaqoni saking janggut fituli ing dalem dawane. Wa minal udhun lan saking kuping siji lal udhun tumeka maring kuping kang weneh fil ardi ing dalem ambane. Wa ma lan perkara yusilu kang tumeka apa ma
ila manabiti syuuri maring pira-pira nggon cukule rambut alarbaate kang papat. 4 rambut itu adalah al-hajibaini alis loro, wasyaribani wal hajibani wasyaribani lan brengos loro, wal azaroni lan adi-adi loro, wal ahzabi lan pira-pira idep. Itu semua rambut yang ada itu harus terbasuh. Rambut, alis, brengos, kumis, adi-adi, kemudian idep, itu semua harus terbasuh. Liana karena setune syu'ur arba iku haqiqatan iku khafiyatan arang-arang fil ghalibi ing dalem kaprai. Wa ila mana bitilih yatil maringgon cukule jenggot al khafifati kang arang. Wa amal kasifatu ana penutai jenggot kang ketel iku fayafidu mongko ngloberake sapa wong almaing banyu ala zahiriha ing atase njabane kasifah. Wayung dabu lan den sunakake apa takhliluha nyela-nyelani kasifah. Wa yudkhilu lan nglebokno sapa wong al asabi ing pira-pira driji fi mahajiril ainaini ing dalem pira-pira ledoke mata loro. Wa mauti romasi lan panggonane telapukan mata. Wa mujtami'il kahli lan gon kumpule celak. Wa yungqihima lan bersihake sapa wong ing maudi ar-romas. Sumayaksilu nulimbas sapa wong yadihi ing tangan lorone wong ila mirfaqaihi tumeka maring sikut lorone wong salasan kelan ping 3. Jadi wajah itu mulai dari tempat keluarnya rambut ning bathuk sampai enteke janggut. Jadi ngisore janggut iki dibasuh pisan, aja gak dibasuh. Iki mung tahadzaqoni jenenge, enteke janggut. Dadi aja mek mbasuh bagian wajah mawon. Bawah janggut, tempat keluarnya jenggot itu tidak dibasuh. Apalagi sampai nggak punya jenggot sing ketel, ngoten. Sedangkan jenggot yang arang mawon, jenggot sing arang niku wajib kebasuh loh. Ngoten, nek jenggote ketel niku disela-selani. Mendet toyo, mendet banyu, terus disela-selani teng jenggote niku. Disela-selani. Kersane banyu bisa mlebu teng jenggote. Nah kalau nggak punya jenggot itu yang dibasuh sampai bagian bawah dagu niku sampai tutuk. Aja mek ngarepe tok niku saged mbuat ngesahne teng wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Sumayak silun nulim baca sapa wong yadeh ing tangan lorone wong ila mirfaqaihi temeka maring sikut lorone wong. Salasen kelawan ping 3 wa yuharriku lan ngobah-ngobah sapa wong al khotimah ing ali-ali. Wa yabda ulan ngawiti sapa wong bil yamini klan anggota tengen. Summa yastau'idbu nulim maratani sapa wong ra'sahu ing sirne wong bil masih kelawan ngusap. Bi ayyabulla klan yen terus nalisi sapa wong yadehi ing tangan lorone wong wa yulsikran maake sapa wong ru'usa sabi yadihi ing pira-pira pucuke pira-pira drijine wong al yumna kang tengen bil yusra kelawan kang kiwa. Wa yad'u lan nyalake sapa wong huma ing karone asabi yadihil yumna wal yusra ala muqaddamit ra'si ing atase kawitan ngarepe sirah. Wa yamuru lan nglakokno sapa wong ing huma ing karne yadihi ila qafahu maring kitoke wong. Wa yaruddu lan balekake sapa wong ing huma ing karne yadihi ilal muqaddamati maring kawitan. Jadi tangannya dimasukkan ke ini kalau basuh rambut nggih. Basuh tangan tadi sudah, basuh wajah, kemudian basuh tangan sampai siku 3 kali. Kalau pakai cincin jadi gerak-gerakan cincinnya ketika cincinnya itu sesak digerakkan harusnya. Kemudian ketika basuh kepala itu ada tambahan sampean tangannya dibasahi air kemudian dijalankan dimasukkan mulai dari kepala bagian depan sampai ke belakang ke bagian hito, ditarik ke belakang kemudian didorong ke belakang kemudian ditarik lagi ke depan. Jadi prakteknya ngeten. Nah niki dimasukkan tangannya dari depan kemudian ke belakang, didorong ke belakang, ditarik lagi ke depan. Bismillahirrahmanirrahim. Sumayam sahun uling ngusap sapa wong udunaihi ing kuping lorone wong zahirahuma ya karone
njobone yad udunaihi wa batinihi malan jerone udunaihi bima en kelawan banyu jadidin kang anyar semayam saun nuling ngusap sapa wong rukbatahu ing gulune wong bima en kelawan banyu jadidin kang anyar semayak silon nulim baso sapa wong rijlahi ing sikil lorone wong ilal ka'baini maring temeka maring polok loro wa yukhallilu nyelan-nyelani sapa wong asobi ahuma ing pira-pira drijine rijlaini faida faroko mengkendam nalikane rampung sapa wong rafa'a mongko ngangkat sapa wong ra'sahu il sirai wong ilal samai maring langit wa qala lan ngucap sapa wong ngucapnya seperti ini asyhadu ing dawa asyhadu nyekseni sapa ingsun angstune kelakuan iku la ilaha illallah ora ana pangeran iku maujud illallahu ang Allah wa asyhadu lan sen sapa ingsun anna Muhammadan stune Nabi Muhammad iku abduhu kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Allahumma do Gusti Allah ij'alni mungkin tetesake tuan ing kula minat tawabina sang pira-pira wong kang tobat-tobat kabeh waj'alni lan tetesake tuan ing kita ing ingsun minal mutatahhirina sang wong kang suci-suci kabeh waj'alni lan mugi tetesake tuan ing ingsun min ibadika saking pira-pira kawula panjenengan golongane pira-pira kawulane panjenengan as-solihina kang solih-solih kabeh. Ini doa setelah wudu. Besok kita bahas lagi mayukrohu fil wudu'i. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.